Lah, lur barusan aku pulang dari Bendungan terus apa iki? Kan ngomong kena aku sih. Kan ngomong kena aku sih. Lah piye teko cacau sok iki to tak di teko cacau sing teko tak kaya ya. Ben ngarene. Orang-orang ngapa-ngapa? Orang bukan ini ya, Pak. Jadi dia kan harus juga loh. Iki lho sejere wong jere nang budi ning paduk wong. Lah tanahku ndang iki ya pengen mancing. Ah, jamus. Mas Andri mancing ning gone sampean ka lho, gur oleh. Jamus. Loro tok. Mancing gene sampean. Iya. Malah ning sore budak ana hukuman oli, gombal iki oli kemen sore. Jadi ini penantau. Sabotase sing sarane mungkin ngono. Dikoli iki ya, rupi lho sing aku sing aku. Dadi dibegeti tutup. Nek pancenge Mas Hendri. Minyak langsung ambyar gini. Lho. Sing aku mancing pertama nek gila-gila ngono, tapi nek sing ndi? Lho, kono iki tak nanggon diesel. Tapi kok gombale karo iki ya. Heeh. Kok ngene kok popo-popo iki. Buatek dirungu sapa? Oli, dan oli lho. Kan iki dhewe nek diesel. Ya bisik lek men kene gak mungkin gak masalah ya. Lah kuwi sing mbok pancing iki niku kok curiga wong iki kok iwak gak gemoro iki nyapa. Obah iki ora. Lah gak guru-guru pancing iki cakol kae ya. Cantol terus. Cakol to. Lah nyampe nyantol gombal kuwi mau. Dunggano. Ori langsung ambil biar. Iya, aku pertama nih gila-gila tapi gak tak iru karena gak sampai mikir ke orang masa bekas pulau. Bahas ini gak jam, bahas ini bahas apa? Apa gitu loh? Bahas itu loh. Ini kayak kata bau kan tuh loh. Kok warung, itu untuk itu. Ini mau rumah pulau. Terus gak sempat gagak nih. Mas Ki, kopi kopi siapa enggak? Ya, Mas Ki, kopi siapa? Juga itu kopi ngurusi. Aku baru kopi. Ya. Aku iya ya gelem angke godho banyu nek kantoran kok tak tinggal. Tinggal. Oh, tantan tuku dulu. Apa nang warung nek ayo tuku? Tak jan. Bisa ning sini. Yo nang ngerti aku. Pas ki dhewe. Pas dhewe. Tak iki nang gubae tak tak lunasi montor kok ora. Oh, kene pacar, pacar. Iki kuwi ya. Lek lek. Lek lek blok kan blok. Kok NP. Jadi syuting tapi itu unek-unek ya apa? Jadi jiwer kali humor aku kok sok karep. Maksud e ki uga sing gendulan ngono. Sing gede. Ora ning ngene lho. Oh ki dhuwit ceritane. Terus aku bayar motor ya, bayar motor ya. Lho. Lah iya aku. Aku jawab aku karena humor aku. Lho, aku nang baca ya gelem lho. Lah iya. Lah iya. Lah terus tang jawabku sapa? Ya awakmu to lho. Mateni wong jadi kuwi. Arep iki. Gak pertama kali kue rene wing kayak kabar apa? Akan dingi di tempo aku dingi di pepon ulat anu blok jadi anak apa? Kok penasaran aku terus lihat lo. Oh kak lombane piye lombane misal lombane neng kolam piye? Pe wani perang. Kalau pun kayak. Malah seneng ngelik sedik. Kuno malah seneng toh, jadi aku gak seneng seneng pun neng alam liar, tapi berhubung sedik minggu angel. Sotik kuwi mbok cak ning kolam kuwi kon bayari. Kere ngono. Lho lho, lukah aku kok. Ora tenan to. Kok kon bayari ora ning alam liar ae ning kali. Gak bayar ngono 50 ya. Tapi kok wani-wani ae. Sisiane aku. Lah jere mbok bayari sak nek ning alam liar sing anu mau to hadiahmu mau tak sumbang 50.000 lho. Aku menak to ning alam liar kuwi. Lha nek ning kono gone kok kon bayar iki kon hadiahi. Masane aku tak poe kuwi kok. Lah iya. Sate iki ngono ya, Mblok. Nantang lomba tapi gak duwe duit. Kok gak duwe duit? Duwe duit tapi mamah kon bayar iki wong. Ora duwite duwe kon bayar. Kuwi mah. Ya ya perkok. Berarti gak sida lomba iki. Lu sida kudu di senane netizen. Ya senane netizen soalé demben ngejak lomba. Jane iki diingi kuwi. Dengi kene wong aku. Aku ora guna greda. Lho. Dengi kuwi wong sate gak enak kok lha dengi kuwi. Sate nek ngobok terus gak iso lot. Wes iki dadi gawe raket mule akeh sing goreng puskesmas sedek bunge bar malam kok. Ngono.
Pembayari mau. Lah ya kan dia pengin mikir karo Lupe karo David ki piye yang menake. Nek pinggir, nek pinggir sirimu. Nek pinggir kono mati nek tiba. Lah kok di ben kono banyune sangu lho. Waktu anu. Iwak kuwi ora perkara banyu angok, banyu gedhe. Banyu kok nambahi tak mancing aku. Ngono lho, gak perkara banyu. Gak nek Mas maksudnya nek arep mancing ning pinggir lho nek kono kok pinggir tinggi. Lah iya. Ora ngene. Anake. Wong aku kok koyo ngene. Sopo kuwi ya? Aku lamar Mas Hendri. Belas gak narik belas. Malah sing kuwi lah di tok. Tapi apa? Umpanku mak. Nanti. Nanti. Ampuh wae nek pomo iwae nek ngono. Lah wong sine minyak oli tok lho kok iku agak kepikir to. Jenenge wong mancing nek wis ngerti koyo ngene pindah. Jenar pindah ki lho oleh ngerti Mas apa? Mas Hendri lho lekur loro tok. Jam 4 ya yo yo. Arep pindah gawane Mas Hendri wakeh. Cap maksudnya. Cap gimana nek? Mun. Iya, Mak. Produk-produk iki nek. Ora enak. Curiga gitu deh. Lah delok tak tek to. Nyantol. Gugune ora deh. Oleh tawes loro sitoke ujul nyolot kok kerembo. Ora pi tawes iki sampe nek. Ora iki sebelah kene dhek orang kuwi. Lah ya. Nyalot wae. Wes ki piye keputusane ning kolam. Soalnya aku siap. Tapi ya hari ini aku gak bisa. Yo hari ini aku soalnya arep ning Bali. Oh, alah. Ngubi gak iso. Gak iso ngubi. Aku kok baru cuma kan beda. Kerja lho. Iya nak iya nih. Mulai. Ini tanggal 19 toh. Sesok kita tanggal 20. Selikur, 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 iya. Limang dinon. Weh. Itu bagaimana atau angok? Kok angok ini? Kulap kok angok ini loh? Wah, micok ya anak yang mulai. Gedil lele, gedil aku loh. Loh, umpan gak akan gue iwak ngomong kuwi. Jangkrik umpan itu ya. Kupedi bila, main loh. Nanti? Ini kono. Masa ini kena enak lele nih, Pak? Ini telekan kaya. Iya, enak. Ini telekan aja deh, mancing itu. Tapi sawatan kok, jangkrik. Orang ingat kamu apa? Ini kejap bubri aja, Pak. Saya ini sumur, ini duit aku. Ini enak duit sing dibukan, sing kepiarannya sih enak. Kepiarannya itu sanggung, kok. Bisa kan, kepiarannya yang ngejak ini. Ini lah, emang ini loh. Tapi itu, gue ini ngejak ini. Gue harus ngejak ini, lo, karena kamu belum. Dan. Ini los. Los. Los nang rene rantene kok. Kowe rek aku bali wis pesen opo, Mbak? Kayak topeng monyet anu ya. Opo ketek opo piye? Opo menake? Opo aku pesen opo? Uripku kok seneng meneh wong kantor. Bali gak pesen paling aku pesen seneng aku ngono ya gak iso. Enggak kan kayak. Lah opo kayak ngono kayak serahan aku. Opo. Tapi lanjut. Tak kene lah anu bali iki. Balik iki ya paling pesen aman kok ya. Kata dek ya. Kata dek ya. Gue renang itu. Kata dek kok gue renang lho. Lah kono di daerah pantai lho kok. Di sekarang gue pokoknya kata dek ya. Aku kerang. Ini jadinya ketiga remeh aku pokoknya. Sama. Tapi lu melu bis menu. Jadi yang gue melu ya. Lah melu kayak gue. Terus menang ke gue balik. Yur melu. Duit pasti gitu. Nyapa tau gak aku melu-melu tau. Jadi menolor. Menolor. Tinggal itu soal aku. Menolor. Aduh gimana nih? Telak. Telak kabar gitu. Ini ceritanya. Aku mulai ke Bendungan tau. Lah sepeda kan ada gombakin. Kok yang balik rana nih? Ngono tau. Lah kue teko. Kue teko ya ngobrol. Ngono ceritanya. Jadi obit tau kapi nih. Ini ternyata ya wis sangka-sangka tak baturi. Lah iki lombane gagal iki. Enggak, ora gagal, gak gagal lho. Wis ngentani ya. Mulaimu ya. Jadi di kesempatan kowe ngomong-ngomong to. Wis ngene timbang blotong timbang Sodik piye angel. Sodik kon pasrah tak wakil kowe tong ngono lho menak dadine gak ribet. Lah iya karo kan ngono lho, Sodik iki ngono. Heeh. Sok anu. Dia iki nantang tapi gak gelem. Sok kuat tapi asine iki lemah ya. Lemah. Emang lembut ya. Ndang akoni lho karo kuwi. Ndang akoni kalah.
wis aku tak nyerahi. Ora awakmu tak wakil sama awakmu. Lah ngono kan padang to niku. Mungkin gerobolan ngono oleh apa wong iki sih? Hah? Oleh 40 bungkus. Liyane? Karo aku. Kumpane kan tadi lho. Iku gak pedek semro wingah itu. Pertandingan gak dibuka kok karo kulo pi. Oke lho, ngobok kere men lho. Wis gak saning waduk nak kono gak wani ngobok. Wis iwak dimplungno rao. Iwak. Aku gak senengku kan mancing iwak lagi dimplungno. Wis tak halat mulo. Lah ning waduk ora ben kok piye? Lah sembayang sapa? Lho, berarti kan wis nantang malah gak gelem bayari. Ya bayar di dhewe. Lah iya, aku bayar di dhewe. Lah engko soal hadiah. Hadiah. Tak sumbang. Nah, ngono lho. Kok kurang menak piye to aku iki? Masa umpan kon nukokno kabeh. Lah iya. Wah, ini sing bulat kok lek gak ngono. Sing bulat asline sotik blok. Wong pengen analisa. Iki dhisik to. Ki dhisik ya. Dingin aja. Eh, dek sak dek. Engko aku logar. Wah, aku. Pak siap kok kayak persiapan ya. Lah persiapanmu apa? Kuwi pedak-pedak kok koyo ning kancane dikrawuki lho. Lah iya, wong persiapan. Tabur 594 lho ayam aduan lho. Kuwi po anu iwak kontaran. Ora. Iki aja dipotong iki kok. Ya. Lah wis dititipi ai telo lho kok aku kancamu gak bos. Lho, ngene, dhek gak muni. Gua kira ditempukno ya. Iki Mas, temblotong gak dijupuk. Terlalu dijupuk kok. Gak dijupuk, gak digodok karo Mbak Rin. Lho iki temblotong gak digodok, aku kan tuku cilembu. Cilembu. Tak perlu wis digodok. Telone nom-nom lincip-lincip, telone lincip-lincip. Wis kok kuat, oh ya wis kok kuat, tapi kok telone digodok pisan aku pikirku ngono. Godok pisan kudune wis nyamperin aku, ya apa gak nyamperin aku, gak tak godok telomu. Oh. Akhirnya kalau telo aku, nggak telo rilo, telo buki-buki lho. Muni sing salah ya kowe. Gak sing salah sing anu. Blok kosong salah. Iki telone mblothong gak dijupuk. Wong iki wis pesen kroto tak pesenno lho. Kroto ditulisi kulot, telo ditulisi mblothong. Aku wis tuku cilembu kok. Keh. Kalau gunting pondi keh. Aku wis tuku, lah mampir jebuk kroto. Krotone wis ana tulisane kulot. Lah mbok sak adae karo bojone ta. Iki lho Mas. Lah iki telo mblothong ngono. Wong gak dijupuk. Karena aku pengen jupuk kroto. Lah wis tak bayari telone iki. Lho, lah iya wis mbok bayari kan gak mbok jupuk. Soalnya waktu iki stoke gung enek. Oh, stoke gung enek. Stoke gung enek, tak tinggali duitnya. Lah pikirku, dia wis jupuk kroto berarti iki carry. Ngono. Ora stoke. Dia ngomong gak dijupuk, makane ya wis gawa tak oncalo ning mobil ngono lho, iki lho jek ning mobil ki lho paling tak jupuk karo jumur. Anu wis dicangkeng anu Pak, sapa kae? Topro kae. Oh, kula ya wis. Ya wis to. Telo licip-licip nom-nom ngene gak gelem iwak wi. Apa dipan kecut gak gelem makane gak tak godo. Udah goblok gue telo meneh ning gone. Oh, sapa kae? Gone cah bodho kae. Tolit. Nelen. Delok ae nek telo buki-buki urung kae wis. Nek kuwi carane mangkat ngracik umpan ya telo. Kowe ngrobot ndut, sing ireng langsung dadi stok kowe ben ceket, ben kelet lho. Lah wis seneng pambrong. Ngrak sing dipandute. Tapi kowe gumun to, wong-wong ra oleh kok aku oleh pertanyaane. Iya, terus terang. Terus terang gumun ya. Wong selawe kilo tenan timbang tantul. Aku ro cita Hendrik iki kowe. Sing oleh karo kula tok. Heeh. Iwo tekene iki drama. Wong Semarang sing ngobok sak ngetan sak entek mubeng lho. Oleh ndul sore wi loro ta wis tok karo nilas tok. Itu pun bar iki terus dikringkesi mulih wong iki. Gak mampu. Rata-rata iki setengah hari mulih pokok. Tegek ku nganti ceklek pindho. Tegek ora nyar-nyar ceklek kabeh sing berotan sing kelong-kelonan. Angger tak ngek-ngek-ngek-ngek kuwi. Tok. Godak. Lulu kita batak ini gak kuat sing lolos piro lolos apa nah pancing gak cabang papat gak iso jadi satu umpan itu dua pancing aku jaga ini nak dawir-dawir situ kan nyantol lah pancing dua iki sing loro nyantol cangkem kabeh sing iki engko ngubet ning awak ngubet ning anu jadi ini gak lolos ngomongnya terus selawe kilo lolor
liyane lho kosong. Sak takut aku tandum no, kono, kono. Masa saitik kae, bodoh dipangan das. Lupi man peng terlalu? Tiga. Man peng tiga. Mas Hendri lho, leh loro tok kawasnya nyolot disana. Ngonowi kudune, nak wis gak ini pergerakan dintanya sak jam, apa sak jam setengah. Wis ditabur kok gak ini pergerakan kudune pindah. Mergo gawane akeh Pak. Di bom lho kok gak ini kudune belas. Kudune bisa pindah. Sore ke jam 4 lagi ngerti, gombal lho litok. Iya aku pertama tapi neng. Neng cedakku, neng isor nunggak gilar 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 ngono, tapi gak neng kono, gak neng lempar aku. Mungkin lemparan kok, guru kecantol pancingnya kuwi kok. Mereka neng kono neng diesel. Nek kuwi ijit lah, diesel ijit lah. Iya. Jadi ngono lor, wes kira lo. 15. 15 ya, ngono iki mau aku mulai. Nek lombane tetep lo, tapi ditunggu sih tadi. Nanti tunggu, tunggu tanggal maine. Nek sotik gak sanggup, ben diwakili iki. Tapi tetep nek tapi kudu nek kata-kata menyerah, Sudi. Alah kowe iku gak gelem nyerah. Gak wis berarti dianggap gak enek wong iki. Gak enek sale. Dek gak nyerah tapi gak modal, gak ragat. Ayo, ayo, pomo ning ning bengkok, ning pancingan. Dek gak gelem bayar. Berarti Sudi iku di EK. Ya ek ya. Yo iki wis ilang diopo? Ilang peredaran ngono ya. Yo karena dilayani tapi minder. Minder maksudnya raga kudune nak wani nak lomba jire sekti jire ngene umpan ngene ngene kudu wani kudu raga wis saya kula tantangi kula kaya apa ta kesempatan iki hadiahku. Nah nek dewane kudune kan modal iya patang kula iki pas sempek ngono lho iya terus karo umpan-umpan iki ya blanja dhewe masa umpan kan blanjakno padha sembeng padha rumah gah wis wegah ya wis wis ngerti manut tantingan. Gandul doang. Gandul, gandul sosoknya. Masih kenal lho pokoknya mantap sebandungan saya kita pamer. Nah, ke channelku tetap dukung semua YouTuber, salam asoy, tetap gemeting dinomo. Tetap baik untuk panjenengan. Wes salam sepatu les. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.